nek ngono sampean niku meleh-melehno awake dhewe jeng. Meleh-melehno awake dhewe. Bocah iki piye nek nganu ngene nek wis nganu yo ngene. Ini hangat niku wis repot sampean. Nggih. Sing repot iku gak sing sampean kondo niku sing repot tuh sampean. Nggih. Sing repot iku sampean karena napa ubengi jagat iku pancen wonten sing ngoten niku. Nggih. Niku ubengi jagat. Sedeng sira iku wong kang ngancani nepsu sira nek masa 40 taun lan ora oleh manfaat saking sira. Maksudnya ngoten. Nggih. Jadi wong kang ngancani sira nek masa dina ta ora dina nuli diwene ora oleh manfaat saking sira wong iku mesti ninggalno sira lan gondhaki kanca liya padahal awakmu iku wong sing ngancani nepsune ana ing mangsa 40 taun lan ora oleh manfaat saking sira. Teng mriki dibahasake ngangge bahasa 40 tahun. Karena napa? Wong kok asih umure 40 tahun jek gak gelem eling. Menawa elinge leret jeblokno buk isih kudune. Sampeyan ngerti buk nggih? Jadi dengan kata lain wong kuwi pantese iso mengendalikan nafsu, iso eling nek awake iku ana sing urip, sing nitano. Nggih, nek nganti umur 40 tahun kok gak sadar nek uripe ana sing uripno. Nggih. Niku berbahaya. Sangga iku sira supaya padha ngucap nggih nepsu. Sira bali marang ridane pangeran niku. Nggih. Mbon kangge golek nggayuh ridane pangeran. Nggih, pol enak. Nggih. Pol enak niku sampean ditokeh. Ya Allah Gusti kula kepengin sugih. Kula kepengin sugih. Keranten napa? Keranten kula kepengin ridane jenengan kula kantuk melalui dunya sing kathah. Wani to kok ngono. Sampeyan tahu dungu, tahu je? Gak tahu lah ya harus suke je. Ngoten carane. Ya Allah Gusti. Mugi kula pikantuk derajat pangkat arupi nomor ridho jenengan mawi harta benda kula. Tinggi niku ucap sampean dikei dek satas sampean sing sampean ilingi nek ngeler kabel ya sampean ya bakal disapeh. Nggih, sing tukang nyapeh sapa? Sing tukang nyapeh Pak Karno karo Pak Hatta disapeh temenan sampean. Nggih, ya Jet. Ulah ngasih repot iku jenak nek siapa Pak Karno karo Pak Hatta nek disapeh Pati Murah sampean. Pati Murah kuat nyapeh sampean repot ya. Nggih. Wah disapeh Pati Murah temenan repot mending ndang mati. Namanya kangge ngoten niku ngemuti segala sesuatu deh tentang sugi wong, sehate wong, bungai wong, susai wong, piye bisite manggon tumapak tenggene ridane Gusti Allah. Nek mun ngoten segala sesuatu ini nalika jenengan ngayahi opo iku dadi nilai ibadah. Alhamdulillah dan wong ngetri garapan. Tak nyenengno sanak kadang joge kok rusak. Engko nek dilinggihi ben ra kaya wong ngompol krana udan. Akhirnya jahit kain cek. Niatnya nulungi kancane. Duwe terandu ya randa wong ngecem. Barang ngono dina 100.000. Lah ya ora sida ibadah. Nggih. Tapi piye carane ibadah ngoten niku wau. Diiktimatke sumene tengene ngersane Gusti Allah segala sesuatu. Awak dhewe obah musik awak dhewe iku mung krana Gusti Allah. Nek ora digawe Gusti Allah gak iso ngoten mawon.
Wis suwe ingsun nuruti sira ing kesenengan donya. Sawise nganggur saiki sira gantiya karo ketunggul Allah Ta'ala. Dadi awak niku kon nguneni awake jenengan niku lho. Sira bali awak marang ridane Gusti Allah. Wis suwe aku nuruti awakmu awak. Mosok jauh umur 40 tahun, wis umur 40 tahun kok jauh ora eling pengiran. Sakwise nganggur saiki sira gantiya karo ketukul marang Allah Ta'ala hari-hari yang ada. Sing terlintas tenggine pikirane jenengan. Sehingga nalika umpamane dilala sampean dhuwit wae ra duwe Gusti, kula ni ajeng jenengan damel kados pundi? Mun kula manut. Kula tak enteni mungkin kula enteni niki mungkin ceritane akhire piye kula tuwuke dhuwit niku lho. Pripun Gusti? Ije pripun Gusti? Nggih. Mane sampeyan aja mendelo mek utang. Ning ngendelo karo Gusti. Gusti pripun mungkin iki akhire jenengan sing ngatur Gusti. Ngoten. Nggih. Sawise akeh guneman, gantiya karo meneng. Nggih. Nah wis awake jak guneman meneng. Sawise mandeg ngadeg ana ing keramian-keramian. Nggih. Mulane bentuk tafakur. Nggih. Itu harus selalu dijalankan. Nggih. Ini kadang-kadang sampean tafakur, ojo nek metu sampean wis nombali. Ya nur kasur meneng. Nek pas ngoten niku gak usah dipikir sampean. Sing dipikir ya pikirane niku ora sampean camer ora usah kemecap bos. Meneng. Kadang-kadang ngoten tapi ojo terus. Nggih. Meneng wis pokoke rasano. Ya jodoh nek pas ngoten niku. Mulane kula kudu bolak-balik nek ra ndidit rasa udut. Nggih. Wong udut e kok utang. Dadi nek cara kula nggih haram. Ora udutan diudut kok utang ra duit. Nek duit akeh ora apa-apa. Nggih. Nggih. Mulane kowe nek ra duit rasa udut, rasa utang. Nggih. Nimuti ngenengno nafsu wis tak meneng. Ya semeneng ngoten mawon. Nggih. Nek bareng ngoten terus ya sekali-sekali ngadeg nang nggone keramian tenguk-tenguk mandeg. Nggih. Delok. Nggih. Lah sampean enak sing omahe pikir-pikir dalan nih. Ana wong liwat, cek wayune ya Gusti jenengane pancen molumo. Mbeh pakane elek ya sampean wae anak sing ayo ngono kae. Nggih. Utawa wis kowe macem-macem. Nggih, mandeg nang ngene keramian. Nek bareng ngoten yo jajal lungguh meneng nok persepet. Nggih. Jadi dengan kata lain segala tingkah niku krana ngawasi kodok kodare Gusti Allah. Nggih. Lah nek bar ngoten akhire ngopi. Ngopi jane omah, sekali-sekali ngopi nek warung. Nggih. Ngiyem-ngiyem kancane sing lagi ra mergawe utawa dolan me kancane sing lagi ra mergawe didolani. Nggih. Ini sampeyan dolan me kancane sing ra mergawe digawakno kopi, coba sampeyan kon gekno kopi wis ra mergawe. Berarti gula sampeyan kon gekno kok. Kopi ya sampeyan ya kebangetan nggih, teko ya. Ngono kuwi gampang alasane, sajak kula niku gampang ngoten niku alasane. Wah suwe ra kopi niru kae tukang kopi kali. Teh, nggih. Alasane kan ketok rada apa nggih, rada gayeng ngeten nggih. Ora terus sampeyan muni paling dul ki mang omah ora di kopi, ora di gula, tak gak kopi. Halah ya nek cara kula tak kula panas sandal nggih. Ya beda nek wah anu ya, suwe ra tau kopi niru kan hormate luwe ngoten strategi. Ojo monggo ngopi mriki mbah ngopi nang omah ya. Ora jak ngopi nang nggone warung sekali-sekali. Karena apa nek nang nggone warung mungkin wae iso ngiyem-ngiyem kanca liya. Wah iku mbeh nganu kete kaya tenang ae. Lah aku sing ngene kan ya Teh.
Nek badal ngoten sira ganya karo seneng ayem karo Allah taala. Nggih. Ayo awak dewi ini mau menjago ngomong nganggu ngalor gitu ngomong kejabur lho kok. Ya, dono masjid ya. Iktikaf umpamane. Nggih. Wong kok nganggur ya malam mumpung malam Jumat ayo. Kan ya, Bet. Jadi ayeme suasana nih karo bar karo makhluk-makhluk wah Yesus. Oh nek ngono sing luwih ayem wong kuwi lha apa lapore nek karo Gusti Allah. Nggih. Nek badhe ngoten sawise kekancan karo kanca sing ana sira gandya kumpul karo wong kang ahli kebagusan. Nggih. Marak tengene wong kang soleh kumpul ana. Nggih. Lah sampeyan iki mendino-mendinane niku marai signifikane kumpule karo wong bejajo, akhire kumpule karo wong soleh ya ora pateh. Sehingga ija'al dadekake sira ahwala kaing pro-pro tingkanira ala ditima ing atase lelawane barang lelawane perkara kunta kang ana sira alaihi ketuwe ing atase ma. Mula sira bisa ndadekake tingkat-tingkanira nulayani karo apa kang wis sira lakoni. Nggih. Aja monoton. Lho hari wong kon istiqomah. Istiqomah itu tidak monoton. Karena keistiqomahan beda karo sing jenenge monoton. Nek monoton yo iku wae, wis bedino-bedino yo ngene iku wae. Nggih. Mana iki ngene. Nalika jenengan nggih duwe kegiatan per hari. Nggih. Saja Mbah Sarjono anggap dino ya ana gawe nek ndak dari ngoten ujine monoton. Wis sekali-sekali metu aja nek dari boko. Bagian ngeten, metune niku lho. Mau kadang-kadang ibu nek tayu, mbah nek pati, aja nek ndak dari boko. Sale napa iso wae sampeyan niku nalika akhire hari-hari ini sampeyan ngoten niku. Sampeyan gumantungke sarana tumekane rezekine sampeyan karo makhluke Gusti Allah. Mulane mboten ngerti carane. Nggih. Sekali tempo yo metu, sekali tempo yo nek pasar gari, sekali tempo nek nggone sapa, ngono carane. Nggih. Bahkan nggih nalika sampeyan medal enjing sak badane duha, nek cara kebiasaan ngeten niku, nggih. Aja kok terus melulu sing sampeyan tuju wong-wong sing ketoke duwe penggawean iku lak bayangane jenengan ngimuti wong sing mungkin wae wektu iku lagi sumpek pikire krana ora mergawe utawa yo mergawe nanging lagi nandang kesusahan. Ij'al badala sihri fi masyatillahi wa alam bisawab. Al-Fatihah.